Cerita cekak ira-iraan mantu gengsi. Anggitanipun Ari W. Kurniawan. Angin sore krasa silir-silir ing latar omahe Pak Darmo. Nanging atine wong tuwa iku ora tau ngrasa ayem. Lungguh dhewekan ing lincak pring sinambi nyawang kahanan dalan desa sing malih dadi rame. Pak Darmo mung bisa unjal ambekan dawa. Ing tangane ana kertas undangan sing wernane emas gilap. Jenenge anak mbarepe, Rini, wis tinulis apik ing kono. Rini arep dadi manten. Nanging sakwalike rasa bungah iku ana sanggan sing ngebleki pundake Pak Darmo. Rasane kaya keblekan watu gedhi banget. Pak Darmo dudu wong pangkat, dudu wong sugih mblegedhu. Dheweke mung petani biasa sing duwe sawah sethithik asil warisan saka wong tuane. Nanging Pak Darmo duwe penyakit sing asring nular ing desane, yaiku gengsi. Tumrap Pak Darmo, ajining diri kuwi diukur saka apa sing bisa dipamerake marang tangga teparo. Yen tanggane bisa tuku montor anyar, dheweke kudu bisa tuku sing luwih apik. Yen tanggane mantu nganggo tarup prasaja, dheweke kudu iso mantu sing luwih mewah. Bu, kabeh wis tak etung. Kandhane Pak Darmo marang garwane, Bu Darmo, ing sawijining wengi. Rini iki anak mbarep, prawan siji-sijine. Awake dhewe aja nganti isin. Wayangan sedalu natas kuwi wajib. Awane kudu nangkap orkes sing paling larang. Bu Darmo sing asline wong Riman mung bisa tumungkul. Pak, nanging duit tabungane awake dhewe lak mung sethithik. Apa mboten luwih becik duwite kanggo sangune Rini wae sesuk yen wis omah-omah? Halah, kowe kuwi ora ngerti. Sumaure Pak Darmo rodok sora. Yen awake dhewe mantu prasaja, mengko dadi rasan-rasane tangga. Jarene wong-wongko, Pak Darmo sing wonge ketok ana kok mantu mung kaya ngono. Prayo isin aku. Rini sing krungu pacelathon iku saka njero kamar banjur metu. Pak, Rini namung pengen ijabe sah, mboten pengen ditanggapne wayang lan orkes sing awis niku, Pak. Nanging karepe Pak Darmo wis ora kena dieluk. Kupinge wis ketutup dening pepinginane dialem dening wong liya. Dheweke banjur nemoni Pak Karto, wong sing kondang dadi bang titil ing desane. Tanpa mikir dawa babakan bungane utang sing sak langit, Pak Darmo nandatangani surat utang kanthi jaminan sawah siji-sijine. Dina sing dienten-enteni teka, omah Pak Darmo malih dadi kaya istana. Tarup sing dipasang dudu tarup biasa, nanging tarup sing nganggo dekorasi kelas 1 kang gunakake lampu-lampu kristal lan kembang urip. Ing panggung gedhi katon orkes melayu sing biduane ayu-ayu, nembangake lagu-lagu hits jaman saiki lan gawe tamu undangan joget bareng. Pak Darmo nganggo beskap lengkap, kerise dipasang ing mburi, mlakune gagah banget. Saben ana tamu sing teka, dheweke mesem amba. Monggo, pinarak. Niki pancen wayange Ki Dalang sing paling kondang. Supaya kabeh seneng, supaya kabeh marem. Ujare kanthi bombong. Tangga-tangga padha nggumun. Wah, Pak Darmo pancen hebat tenan. Ora nyangka ya, jebule wonge sugih banget. Guneme salah siji tamu. Tembung-tembung pengalem kuwi kaya madu sing netes ing kupinge Pak Darmo. Dheweke ngrasa dadi wong paling hebat ing desane.
Kabeh rasa kesel kaya ilang kegawa angin. Saya wengi sansaya rame banget. Wayang kulit sing ditanggap nggawa lakon Semar mbangun kayangan. Dalange pinter banget ndagel, nggawe tamu-tamu betah lungguh nganti subuh. Panganan sing dicawisake kaya ora entek-entek, wiwit saka sate, gule, nganti warna-warnane jajan pasar sing enak-enak. Pak Darmo pancen kasil nganakake pesta sing bakal dadi rasan-rasane wong sak desa. Nanging ing pojok tarup, Rini lan bojone mung bisa lungguh meneng. Sejatine atine Rini sedih. Dheweke ngerti ragat kanggo kabeh iki duit utangan. Seminggu sakwise pesta rampung, kahanan omahe Pak Darmo sepi. Tarup wis dibongkar, kembang-kembang dekorasi wis garing lan diguwak ing tempat sampah. Sing keri mung tumpukan piring reget lan kotak buwan saka tamu. Pak Darmo lan Bu Darmo lungguh ing meja makan, ngitung asile buwan. Tangane Pak Darmo keder. Piro asile, Bu? Pitakone lirih. Bu Darmo unjal ambekan dawa, mripate katon brebes mili. Namung angsal 50 yuta, Pak. Kamangka utange awake dhewe wingi 150 yuta. Pak Darmo kaya disamber bledek ing wayah awan sing padhang. Awake lemes, ora bisa kandha apa-apa. Jebule tembung pengalem saka tangga sing dirungokake wingi ora bisa kanggo mbayar utange. Tangga-tangga sing wingi mangan enak ing omahe saiki wis padha bali menyang uripe dhewe-dhewe. Sesuke wong-wong saka Bang Didel teka. Wong-wong kuwi awake gedhi-gedhi, praupane galak lan suarane banter. Pak Darmo, janjine wingi duit cicilan arep dibayar seminggu sakbare pesta. Endi duwite? Bengoke Sura. Pak Darmo metu kanthi awak sing geter. Ngapunten, Mas. Yatrane dereng wonten. Kula nyuwun wekdal malih nggih. Ora bisa. Yen ora ana duit, sawahmu tak sita. Saure wong Bang Didel sambi nglungani. Kahanan omah dadi kisruh. Bu Darmo nangis saben dina. Pak Darmo sing biasane gagah saiki dadi wong sing ringkih lan wedi metu omah. Dheweke isin marang tangga-tangga sing saiki wiwit ngrasani babakan utange. Pengalem sing dikandakne wong-wong wingi malih dadi rerasan. Wilo Pak Darmo, wilo, utange sak gulu gawe mantu gedhen wingi. Krungu-krungu sawahe arep disita bank lho. Guneme wong-wong ing pasar. Tenan, pungkasane sawah sing dadi pangupa jiwane Pak Darmo disita bank tenan. Pak Darmo saiki ora duwe apa-apa meneh. Sing isih ana mung rasa isin lan getun sing ora ana enteke. Dheweke mung bisa nyawang omah sing saiki krasa suwung. Rini sak bojone kerep mara ngirimi panganan. Nanging Pak Darmo ora gelem nemoni amarga isin lan ngrasa gagal dadi wong tuwa. Rini tau matur ning bapake. Pak, Rini mboten nate nyuwun pesta sing gedhen. Ingkang kula betahaken niku bapak tansah sehat lan ayem penggalihe. Gengsi niku namung kembang lambe, Pak. Nanging tentreming manah niku mboten saged ditumbas mawi napa-napa. Pak Darmo mung bisa ndingkluk. Loh mripate netes ing jogan omahe. Dheweke saiki sadar, gengsi kuwi kaya geni ing jero merang. Katone ora ana apa-apa saka njaba, nanging jebule ngobong saka njero, entek sakabehane. Ing desa kasebut, ceritane Pak Darmo dadi piwulang kanggo kabeh wong.
Aja nganti mung pengen dialem wong liya sing ana malah nyiksa awake dhewe. Mantu kuwi tujuane golek berkah lan ndongakake anak supaya langgeng omah-omahe, dudu kanggo ajang pamer bondo. Apa maneh nganti direwangi golek utangan gedhi. Pak Darmo saiki uripe prasaja banget, malah kepara kekurangan. Saben sore dheweke isih lungguh ing lincak pring ngarep omah. Nanging saiki dheweke wis ora nyawang dalan kanthi rasa pamer. Dheweke nyawang langit, sinambi ngrasakake sepira larange rega sing kudu dibayar mung kanggo tembung wah saka wong liya.